Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak putuku, adik uline Bapak Magujas, terus ketemu maneh nyontok bene Mbah Magujas. Aja lali, Jas. Kemenlie coklat-coklat jempolane bali maneh entuk bene Mbah Magujas. Matur suwun ya, Jas ya. Gujas-gujas kabeh ya muga-muga paring seger warah karo sing kuwasa ya Jas ya, rezeki lancar, awakmu sehat, muga-muga gujas kabeh sing ana luar negeri sing Indonesia ditungak-tungakna karo Mbah Pomo Jas, muga-muga paring seger warah kabeh, muga-muga paringi panjang umur karo sing kuwasa ya Jas ya. Ngono kuwi dongane Mbah Pomo. Tenan Jas, ya tak dongak-dongakno tenan kae Jas. Ya aja lali lho ya. Iklane Mbah Pomo tonton terus ben duwe rezeki Jas. Onggah neng ngene Jas ya, ngono kuwi. Matur suwun kabeh ya Jas ya. Anu Jas ki, apa tak ajak anu Jas, tak ajak delok jagung. Aku anu Jas perang-perang dina ora rene rek. Anak 6 dina Jas. Dingi nang bekukan kono, welok ngabuk putuku, wis rampung Jas kono wis diabuk wis rampung kabeh, wis mungkur. Karek anu Jas, karek sing ronggon sing rung dipindhoni. Malah mbane sing kidul dhewe iki anu Jas. Sing kidul mbane malah wis do kewobot kabeh. Lah ding iki mendoni sing ana omahe kae. Lah engko karek nanggung mendoni ronggon tok, Jas. Sing ana sawahe kidul karo lor ngono kuwi. Ape anu aja tak jak delok jagung. Jagunge kene wis anu Jas sing kebet sik dok sirep kok, Jas. Lho ngono kuwi Jas. Toh kopote rantang-rantang Jas. Wis sampe do sirep kuncinge Jas lho. Ya, apik. Lho Jas wis do sirep kuncung ya. Oh, gede-gede arah Jas. Alah. Oh. Ada sirep kuncung. Engko anu Jas, 10 dina ngene kena dibakwan iki sing kobot cek Jas. Marane dhewe salah sulaman Jas. Oh. Oh ranteng-ranteng kobote. Kae sak rewana padha ae Jas lho. Dok wabot kabeh Jas. Rata Jas. Ngene iki anu Jas sulaman deh ben Jas. Sulaman. Engko paling kacak pirang dina Jas ya meh engko ngundho ya bareng. Lho Jas. Oh. Jas arahe. Oh. Wis do sirep ya Jas. Do sirep kabeh. Wis kobot kabeh. Do sirep gede-gede ya Jas arahe. Engko sing ngene iki anu Jas 10 dina ana wis kena diiris dibakwan kena Jas sing ngene iki. Wong marai anu Jas sulamane dhewe nagih perkarane anu Jas lahir jagunge rung diundhohi wis dijiri dadine tukulane kayoman Jas. Kae sing kono kondyang Jas mergo ijire wis anu wis bar dibabati tebone. Oh,
Podo arek jas kono kene. Oh. Kapote api-api jas ranteng-ranteng ya. Tuh. Rata jas. Ini ki mana Sulaman jas dia ben bareng ngecire mlane ora kabot. Tapi kok mosok gede-gede jas kabote. Anu jas, kates sana sing anu lho, mateng nyuloh. Kates buah jas ki. Mas Ari gaene mendino tuku yo kates ngene iki kok anu Indomaret yo. Kates buah. Enggak anu jas sing kuwi tak jukuk sing karo sing nyuloh. Lho tak til iki wis mateng jas. Lho. Toh. Nyuloh jas. Ka anu jas wong engko nek aku gak rene kok ora mateng gak roh dipangan manuk engko. Kok ya tak til kae dimbu ora apa-apa jas. Orang dina gembuk kok. Yang ngene iki jas. Lah kena gak tak til anu jas engko mateng nganggur gak roh. Malah anu dipangani manuk jas. Tak til iki. Gede. Paling rong dina wis abang aja wis branang kaya kamang. Lombok barang dawa nah jas lho, dawa nah. Yo. Dengan ben dijabuti masang ari. Atuk-atuk wah kabeh lagi lho. Pokoke dadi nah jas. Kalau majan kena nggo masak ora tuku. Lho. Pokoke dadi nah jas lho ya. Engko tak tiling nggo jas. Yo, udah dadi nah. Lah Mas Ari ya dengan ane ya tuku terus ya. Jagung aja tak kapote ranteng-ranteng. Oh tak jas meletuk wae. Wah dadi nah. Dadi nah wae lho. Oh anu rada rontok jas apik. Jagungnya sudah sirap puncong. Duh, jas, wae dadi nah. Dia ben dua putih Mas Ari, Mas Ari gak wah jas. Dibasake wae jere briyut. Nanti mau tinggal masak ngene cukup sak bendinane jas. Maraya anu jas adoh karo omah dadine ya mak enek pas rene rek jas. Jagungnya sudah sirap puncong jas. Sudah sirap puncong ini kok iki kok 10 dina no direses kena jas. Api jas. Kabate. Ya alhamdulillah jas. Ya dongane ya jas muga-muga copanen akeh nah. Allah.
Roto jas pokoknya sing ngiciran jas sirep puncung kabeh jas. Oh, sirep kuncung kabeh, guys. Ya alhamdulillah, Jas. Kangelane rakarwan, rakate ya akeh. Jagunge cek dadi ya, Jas. Cek apik Mbah Pama matur nuwun sak putune. Ya tungak-tungakne ya, Jas. Mbah Pama sak putune muga-muga iso panen rada akeh ya, Jas ya. Alah. Pokoknya anu Jas sing ngiciran cek wis kewabot kabeh. Lah sing ngene iki ra anu aja sulaman demben. Terus kon nyulami Masari tak sulami. Marai ya perkara kumang Jas. Ijire kan tebane urung dibabati Jas. Dadine ndeke kayoman kaya asem-asemen lho Jas. Tapi ya cek apik iki Jas. Ijek matur nuwun aku cek kaya ngene iki lho Jas. Jas. Cek aku digedhi kebote ho. Walah. Matur nuwun Jas, Jas. Mbah Pamarang leren Jas yo ora ketang pirang dina tak tiliki terus Jas. Ngene kok bar kok kene kok anu Jas ndelok ban lor kono. Yo icire bareng iki Jas kacek sedina padha karo bareng e. Wis rata ngene iki. Alhamdulillah Jas, Jas. Cek dadi nas jagunge. Pokoknya cek rata Jas rempek. Ini kita ben sulaman Jas, tapi kok yo ngudoe bareng arek Jas. Bareng arek. Kaca perang dino lah lho. Ini ki bareng kok. Cek rata Jas. Cek rata. Kapote mongklar ya Jas. Lagi anu Jas, iki deben sire ape dinggo anu Jas, gawe kon bibit tebu lah kamban Jas, terus diciri jagung nae. Kang karo ki kaca anak 10 dina rek Jas. Lho saiki sudah kembang kabeh. Ya kok sana sing kobot. Malah apik Jas iki dhuwur. Masalahe cire kan tebone wis babati deben. Dhuwur apik Jas ya. Apik malah Jas gitu men. Dadi anu Jas karo sing wis kobot iki malah gede-gede iki mergo iki iso dhuwur. Mergo perkara apa ciri deben tebane wis babatan lho. Bar babat iki angge diciri Jas. Lah sing iki sing nguri iki kan tebane urung dibabati diciri Jas, asem-asemen cara ngono. Tapi ya alhamdulillah Jas ijek apik, matur nuwun. Yes mulai kobot Jas. Supene meh padha karo bareng padane. Iki tebune anakku Jas. Iki tebune anakku. Lah iki ya kira-kira didelokno nebu karo Mas Sari. Tak kon Jas. Iki malah apik Jas. Dhuwur jagunge. Iki wis rame kabote Jas.
Iki ora nyulami blas iki, Jas. Oh. Malah apik iki. Oh. Iki soban iki malah dhuwur jagunge, Jas. Ya gede-gede dhuwur. Kapot wis rame nih, Jas. Kapot kabeh padane. Wong jagung ngene iki anu, Jas. Angger metu kembang ya metu kabote rek. Ngene iki ya. Iki aku ora ngomong ana nyatane to. Iki metu kembange, lha iki ya metu kabote ngisor. Ngono kuwi. Lah. Malah dhuwur iki, Jas, karo sing wis sirep kuwi. Bibite tunggale, Jas. Ya perkara kemang ijire wis bar bapetan tebon karo urung. Apik rempek. Apik tenan ya, Jas. Rata, Jas. Sak mendhuwur rata lho. Oh, ciri bareng ya, Jas, kapote bareng iki. Alah. Tarik, Jas. Oh. Kapote loro-loro. Oh. Alhamdulillah, Jas, jadatina. Alhamdulillah ya, Jas. Bapak mau seneng, Jas. Apa, Jas? Bapak mau untuk putune, Rek. Putune panen semula mangan wis genah. Iki arep anu tinggon bibit tebu, Jas. Ndek ben kamban, Jas, terus dicirin nah. Coba iki apa nggih nggon sakmene iki. Iki karo anu, Jas, karo wine ora patah anak, Jas. Oh tak gantoli terus biyen lemah wis garapan suwe, Jas, marane. Ini iki, Jas. Walah kobote rewanteng-ranteng, Jas. Kobot kabeh. Iki barengane kok ngisor kemare, Jas, tunggal. Bareng sekesok icire, Rek. Oh, tak kobote arahe, Jas. Ya ora arahe wis kobote ketok. Alah.
Alah, rajas marem. Iki perbatasan sing iciran sik Jas ki. Iciran sik iki Jas ta. Wis do sirep kuncung. Dadi ora bareng karo iki tunggaling ngisor kono Mang Jas lho do sirep kuncung. Ta. Alah seneng Jas. Kobot kabeh wis. Do sirep kuncung Jas. Iki 10 dina ana wis dires kena iki Jas. Do sirep kuncung ngono kuwi. Alah. Sing iciran sik Jas. Lah sing iciran guri iki Jas. Iki ora bareng jere. Malah dhuwur Jas ya. Nah iki sing iciran sik lho. Do sirep kuncung. Padha Jas wae loro. Padha wae loro padha ku lho. Loro-loro kabeh. Nah iki sing iciran guri Jas. Tapi malah dhuwur Jas. Toh Jas. Walah. Malah dhuwur iki. Iki sing iciran sik Jas. Iki sing tunggale iciran guri iki ngantek teko kene iki sing arep calon dienggo bibit tebu di icirin nah. Walah. Rata Jas. Lagi perbatasan Jas, perbatasan karo wong. Ki watese iki Jas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya wis jodol iki anu beda to Bapak Jas ya. Cukup semene wae dhisik ya. Ya sepurane nana klera-klera omongane Bapak Jas. Sampai jumpa lagi video selanjutnya ya Jas ya. Ya aja lali iklan Bapak aja lali ya Jas ya, aja diliwati, tonton terus ya Jas ya. Bentir rezeki ngene Bapak mau ya. Jas lah ya tak tungak-tungakno Jas. Jas channel luar negeri, Jas Indonesia. Muga-muga diparingi segera waras karo sing kuwasa. Muga-muga ya rezekine lancar, awake sehat. Muga-muga Jas kabeh diparingi panjang umur karo sing kuwasa ya. Ya ngono kuwi. Ya aja lali jempolane coklat-coklat ya goman YouTube-ne Bapak Jas ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa anu Jas nyanyi ya. Nyanyi saya ya. Ngono kuwi. Gajah-gajah nu ki ya, Jas. Gajah-gajah rene tak kandhani cah mripat kaya laron siung loro kuping gedhe.
kathik nganggo tlale buntut cilik tansah gopat kapit sikil kaya bumbung mung lakumu megal megal gal gal megal megal gal gal megal megal alah ngono ku ya Jas ya ceritane wangsa nang tunggal sabale wiwitane lugu jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong dik aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang malah diagawe larane ati kembang kacubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku waton buyar mula wong tresna ora kena nggo sembrono ora becik anggone priya wanita kembange rawe iku paribasane tenimbang rame luwih gecek tak tinggalke wis ngene ya Jas ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh siwang-siwangan ya Jas ya engko nang lor Jas tak jak delok jagung lor ape Jas kowe